Dewenge malah kalau supani susu kalau boten turun no. Padahal ini malah banyak hotel. Ulang ke. Oh, diate lopo kuwi. Mau malah wis susu ya, Pak ya. Ayo. Banyu bening. Ino mane banyu. Pun boten sakola nek sentro. Niki dicerane pengenap iki budek kabeh. Nah, jaman barat Jawa. Krono hiburan kita sih kuatah, nggih matur nuwun. Disetunggal dereng mungkin nek sing tintune urusan kula kali Pak Pacul. Mbah nuwun. Kowe lanang ya blakah apa kowe? Kok malu-malu. Urusane Pacul karo aku. Iya. Sawetawis niki wau biyen matur sawetawis sekap. Cari potase kuatah niki lur nggih. Sampe enjing iki insyaallah. Oke, masalahipun ngapunten nggih Mbah nggih, ngapunten kathah. Foto, nyampe mawon, mengke pentas malih kalih kula. Nggih. Mbok menawikan kalih kanca-kanca ya sika kalih Mas Agus.
bagus kula pripun bilih wonten kinali wonten kula nyuwun ngapunten kathah calonipun dadak elur monggo dipun angkat tur. Nggih Pak, nggih Pak nggih. Oh jadirin, jadirin sa gending utara gending Mas. Nggih, Mas Tayel. Bocah dia rasa ngomong mencang-mencang kayak bocah dulu. Ya saya jadi sa laku Mas. Katanya jamnya ingin nutup. Terima kasih YouTuber. Teman-teman ini diterpati acara di dalam mereka mungkin-mungkin bisa 3 hari lagi kita menjalankan ibadah puasa untuk kita sampaikan menuju ke dalam bulan Matur. Bila ada